Jane ndetek wong urip kuwi kepenak ya lur ya. Nek dijalani nganggo ati sing ikhlas, pikiran sing adem, sing tenang, mesti kepenak lur. Nggo nulung wong ya kepenak, wis saiki bae lur ya. Dewek nek nulung wong lur, aja seneng disebut-sebut lur, aja seneng diagung-agungaken lur, sebab apa? Uri pada dewek, sing penting ki kaya gula lur. Rika ngerti kopi lur. Rika nek minum kopi lur mesti wong rata-rata pada ngomong, "Wih, minum kopi lah seger manis ya." Ora tau nyebutna kok gulane lur, tapi ya gula meneng bae lur, ora tau usul jere. Nyobe sing merekna dadi legi mbok lur. Pokoke lur ya, nek minum apa-apa lur, mesti enake nganggo gula rata, tapi gula ora tau disebutna manis ya lur. Mesti disebutna teh manis apa mesti kopi manis. Wih, gebelur tadi manusia sing kepenak bae.